Aku lapar, Yang. Yuk beli makan lu. Enaknya apa ya? Terserah wis, kamu pengen apa? Ayo makan. Bakso enak kayak iya, Yang ya. Oh, coba bakso kok, Yang. Wingi wis tuku bakso, saiki bakso maneh. Mie ayam, wis, kamu lak seneng mie ayam sih? Ya seneng, tapi aku gorong sarapan, mosok makan mie. Sing sego-sego ngono lho. Terserah wis, terserah kamu milih apa. Terserah mana. Apa ya? Nasi goreng. Awan-awan kamu kok mangan nasi goreng iki lho. Wis mangan apa iki wis? Terserah tok eket mang. Loh. Terserah wis Yang, makan opo ae. Loh. Mangan bakso gak gelem, mie ayam gak gelem, sego goreng gak gelem. Mangan apa terus mantae ah? Kok ngamuk?